Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Nah, hari ini makan durian, mukbang durian. Ini duriannya dikasih adikku kemarin. Saya mau mencoba. Bismillahirrahmanirrahim. Unel hitam. Asendeng. Tos. Nek emas senengane nongkol. Dijene nongkol di. Ada kluwe. Kluwe. Okay. Enak. Nek masalah sini isine barang duren kluwe amungge. Apa jenenge itu? Nongkol. Nongkol. Senengan mungge. Mungge ya apa sih? Kluwe. Sing digawe kayak nongko ya kok ngene cuma kan di sini ya itu pak ya apa nek makan enak luwe apa enak lagi ya anu bu anu pak lah apa sukun dan sukun lah sukun luwe kok nek sukunnya lagi goreng Lek mungge iku damel sayur, Pak. Damel kulup. Lek tuwa ya ora enak. Kluwe kuwi mungge. Ya karo kluwe lho. Kluwe cuma dicen dikelo barang kuwi. Ya iya. Ha iku. Lah kok lek. Heeh, lah kok. Tiris. Lek ku ambon-ambon. Heeh. Sampai cocol embong. Mangkok bojone jahit ya apa? Langsung tuang. Enggak seneng ah. Mangan lurah gladian dalam meso. Heeh. Ya mineki bene wong iso metu tinggi, kene kluk-kluk. Ya rusak. Iya. Oh kulite anek. Kulite kene kluk. Tinggi ni sori amben. Ndek anu, ndek ndek. Ini serongan. Ndek iku lho ya. PT jangan tinggi ni sak. Aduh, kriyan. Terus ndek apa? Penampungan ndek Hong Kong. Cuma boleh. Ana arek e. Ana. Ngono wae. Nawange ya mencolot. Iku wong e lungguh. Sisi. Arek tak kono areke. Lebu lego iki. Heeh. Oke iki sing yo. Mantap. Ibu makmu, gua makan ora. Aku tawani wae. Dan ngene kan aja tak kepalurut ana rejeki. Nah, durani Batul. Nya dek cak ulu kulo, durene enak-enak wi. Duren Kalimantanan tok. Sopo? Dek cak ulu. Sing nandur ndek anu. Sabar niku aku dijenehi winie siji diputulno anu petik. Petik. Nek arang nang ndek. 5 wis iki. Mati pereng di padakine maneh. Heeh. Iya. Mulai aku balik. Aku dari kau apa? Aku dari masakin mampir. Kau pingin aku omamu tindi. Kau mau talani. Lo itu mangguring. Lo aku sih udah ngurung nanti masak. Aku tinggal kulit. Aku sih aku kau apa apa ini. Ya Allah. Kau moro tak lo wes bunga. Ya. Oh dari kau nato gini masih orang gopo. Kau memang sanyu. Pokoke moro ketok. Iku asline sing Mbak Yem niku asline tiyang Ngawi. Sing jaler sing derek kula. Sak iki teng Kalimantan sadean tak. Misanan apa ponakan? Misanan. Iki misanan tunggale tunggale mbok. Oh. Tunggale anu nggih mbok. Tunggal mbok padha mbok ngono lho. Masih tim koyo aku ambe cak enan ngene. Misanan. Yo endi men yo men. Pasane. Nek mriku ta
Lah mriku anake mbambane. Oh. Bapak. Arek anu putre Pak Depar, buyute Pak Depar. Depar terus Mbok Sar. Marang ngono iku anake Mbok Sar. Kula nyeluk Caca. Nyeluk kula yuk, mangke nyeluk yuk kula, Mbak Yem. Ku anake akeh. Setunggal tok niku. Wetok. Kayak mari aku butuh kok Cino. Biyen sing ngomong anake, biyen niku sing gedhe ibune lare-alik kok, sing ngomong mak. Maksudnya nek mak niku teng pundi-pundine ditomot. Jadi singen niku mak nyambangi kula teng Surabaya ngoten niku ya. Marani kula ngoten niku. Tomot, sik sak men penekat mampah. Wingi kok anu telu ah, telu koyo aneh paling ya. Loro. Apa telu? Iki loro. Loro. Oh, putih arek, Pak. Lah iki mang ndurung anake putih arek. Cuma putihan ibune piye? Jenenge ayahe putih, ibune nggih putih. Omongane omahe padha mesti kene. Mbak Yem iki ora arep piye-piye. Soale ngawi. Ya omahe cedhek gunung ya. Ngombe ndek kene aneh sajane yo ya. Ngombe ndek kene aneh. Iki wis ono sih. Endi? Iki lho. Loh, kaon. Iki sing iki tengah iki. Iki lho patek kan. Iki lho turung-turung anu. Iki pahit tak lagi pahit. Goleng iki. Yo yo, mesin ongko yo ngene pene ketok ngene ya pahit. Mau minum dulu. Sik, ngambil air. Kalau habis makan durian itu minum di itunya ya, teman-teman. Di kulit. Biar enggak mabuk. Mabuk durian. Ya ya ya. Cek, gak no. Nah, minta tolong ini. Ngombe. Hei ngombe. Cek waras. Matuhi. Apa o? Cek, seger waras. Tegak ngeluh, Bu. Tegak ngeluh. Cek waras. Kuaya. Ya. Kuaya. Daiku kulite, Bu. Kuaya. Lene. Wis ana ndek anu kuaya. Kuaya. Terima kasih yang udah menonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.